Kene iki anu apa iki? Warung pucuk gunung iki. Di pantene. Apik pantene ya iki. Pantai apa iki? Ya, yang viral warung di pucuk gunung ya. Pucuk tebing yang sangat tinggi. Cek sopo sing munggah ning kono. Ya kan? Wih. Watane jengkel kan. Salahnya munggah to. Ya kan? Ketan kamu salahnya. Lah tau rene kali. Wah, kayak warung yang pucuk gunung. Kamu no biyane mlaku tok. Weh. Ya sing viral. Warung warung yang milihan CLS sini kok sini iki pantai sini. Wah, warung-warungnya warung-warung sini ya. Sini bisa menumbiane wangi kabeh.